Sugeng enjing poro sederek Facebook sedoyo ing kamulyan dalem. injing menika kalau masak tempe tahu kalian greh nggih. Niki bumbu nipun, bawang putih, garam kali tumbar mawon. lalu dicampur kalian banyu. Menika tempe iris-iris kecil-kecil eh cilik-cilik, alit-alit. mus menika kita goreng tempe menika dados mateng ingkang warni rada kuning menika. Ing selajengipun tahu. Tahu kita goreng kang lajeng kuning kita angkat lan goreng greh. Greh berse menika ingkang enak banget. Matur